sakroning urip kudu tansah eling. Aja aji mumpung ngelingo tembe murine enom akal mukti tuwa tingkah laku aja kanggo ketuladen anak bojo. Pesan wa ingaren sedikit eling, mesti kutu eling jroning urip, mesti kutu eling. Aja aji mumpung ngelingo tembe murine natian isi enom, mesti bakal tuwa tingkah laku kang sarwa prasaja kena nak bojone nake pepesan wae ngeren elek. Mesti kutu eling ning urip kutu eling jagati mumpung ngelingo tembe murine natian isi enom, mesti bakal tuwa tingkah laku kang sarwa prasaja kanggo patuladen anak bojone rosake pepesan wae ngaren duwe. Sah kudu eling aja ngaji mumpung eling tembe murine natyan isi enom, mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo anak putune sing nerusake pepesan wayaren kudu eling. Cep menang pangkir ojo pijer nangis ngera yen nangis nang manis cep menang
kowe celo opo ojo ati rangkangane ku pancen wis mesti angger sep manang padha ngudi yo wis ing sampingala
nandang tresno. Kenderep kuning lengkong lengkong sapa wangi sing aran nandang tresno. Rasuah ing penggawean
carta nguntuk ngatur Sari
La la la.
ayo ayo. Niki sotenge napa Mas? Oh ngono ya gawanmu sipa. Nek wis tau dicop sipa wurung. Weh. Yo ora iso Bamban warna ning alas ngono piye iso. Winantu kawilujengan kaharaharjan mliginipun konjuk para tamu para undangan kakung miwah putri ing warung sowan wonten pawen agung prasaja
nuhoni undanganipun pundhen kula bapa Wardi miwah Ibu Karsi mawantu-wantu kalau minangka talangipun atur kepareng aturaken sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi mardu mardikan pemenggalih agen kepareng kagungan kersa pupungon kalengan dalu punika kepareng dipun sembadani kanthi estu katitik kepareng sowan gembrung suka laras jos gandos wijil saking laladan gedangan kewadungan lor ngusik toh pangarsa pepundhen kula bapa Surana ing kepareng nderek makarya wonten pawen agung prasaja kinarya manem brama rawuh handika sami mliginipun kunjuk para tamu para undangan kakung Sumawana Putri sinarengan kadang-kadang audio sound system jos mitra tani. Wih, aku nek iki cukup Mbah moinut tenan. Terima kasih Bro. Aja susah, pokoknya tenang aja. Cak. Yang kergane sendene dik rondo nek digedhekno ngene ya rondo. Apa iso digedhekno? Ora ngono dik. Digedhekno nang gedhekno piye ukurane ya sakmono kuwi Bu. Iya men iki. Iki dicekel karo dijajal. Heeh, jajalan dhisik. Aja susah mon dadi yo ben. Lah. Dadi yo ben mong wis kaya ngene. Oh, ada bojo kok ya. Lah ya wong malah tak sengkano bendang dadi. Lah ya bendang dadi. Ugi sinarengan Widuwati ingkang pareng rawuh wonten kalenggan dal punika wonten kalih katambah Eko Swara setunggal katambah premanipun setunggal. Aku kaya jari Mbah Pandi kan muni preman ya preman manut aku. Nah, sampam. Satpam. Ini Mbak Bandi biasanya mulai ini satam. Satpam. Nggih. Apun ini Wiroswara mijil saking laladan Dawi Bojonegoro. Walah, terus alhamdulillah Mbak Bandi ya. Sumpit kira-kira diaturin derek mulai buat ini. Wah. Piye, piye. Yo golek liyane, golek liyane nggih. Niki Mas Rasyanto kepareng nderek makarya kalian kanca-kanca gembrung suka laras garwanipun satpame nika jeng Patmi. Nggih, nek Mbah Pandi niku sok kala mangsane nek nimbali jengat mi. Heeh. Rumah saku Raja Sawer iki wonten iki Pak tenan. Mengke garapan nek teko kula mesti bubrah. Di sini merguyon tok niki mengke. Ning pangapunten murih murih regengipun murih sengsemipun wonten pawean. Ha wendine Ibu Waranggone kemarang sowan ingkang kemarang kondang kaloka saking laladan kuwadungan lor sing kagungan kantor desa niki cae. Sampun pendet gambare masih Pak. Niku sampun zoom. Nah. Bu, majeng mriku Bu, dipun pendet gambaripun. Lah dalah payuh jan iso makan mak biar. Kasambung muri niki bintangnya bintang gedangan. Bintangnya bintang Mbah. Niku nek mesem balah atusan ewon ketut jutaan ewon yo ketut. Cat katon cat boten. Niku Mas sampean bener Mas. Nggih. Lah dalake to, klo sipa. Gongso walah jan iki kemedol tenan iki. Sak gembrung lho Pak, ning nek Mbah Pandi digolekno gamelan nggih ngeten iki. Wah, pramila Pak Wardi kepareng namung matur nuwun pinitaya nimbali Mbah Pandi sak kanca mboten gemen-gemen. Mboten gamben-gamben ngrawitipun. Nggih. Nek kula mboten kepareng ngenali wong kulino pun ngertos ya paling paling elek dhewe ya. Samudayanipun ugi kasempuyung kadang-kadang paguyuban sinoman
Mengku Karyo. Keparang mirunggan kasuwun jurung pangestunipun mliginipun kunjuk para tamu. Atur saking manjipun pundhen kula Bapak Wardi miwah Ibu Karsi. Hambuk bilih ing mangki dereng kepareng paripurna kula sakonco mangke kanthi lega-legawan manah kanthi mardu mardikan penggalih. Ampun kundur langkung rumiyin. Keparengan derek wewungan ngantos titi purnanipun pawiwahan sinarengan kadang-kadang gembrung sukolaras pangarsa pupundhen kula Bapak Surono ing paramiji saking laladan gedangan wadungan lor. Pramila murih regeng rancakipun pawiwahan juragan sawer kepareng aturaken napa derek. Wo pambuka kula kula nyuwunipun Santi Mulya sing lamat-lamat ngeten terus disirepne. Nggih, ndek pengawon ke lali aku wis manut tae. Kula dereng ngertos sik. Saman padha sibuk. Nggih. Santi Mulya rin nggih. Nuwun amit pasang palima tabi tibina saking ilailo dina senabena ing tulasarik mugi tibina saking siku dendaning Gusti dumawah ing tawang towang kanthi pepayung budi raharja saha ngunjukaken raos sewu syukur kunjuk perbanipun Gusti ingkang merbeng tumadi kula dalahan nika sami kepareng saged marak piniji ngabian loro. Nuwun undanganipun pundhen kula Bapak Wardi miwah Ibu Karsi gotrah kawulongso. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa ala barakatillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad diniladina sokal ummah la haula wala quwata illa billah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an qalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Alayah shadaqah wulandim. Dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten panareng rat ingkang sumandhing kitab wahyuning layu ingkang kinerep pangiblat panuntun panembah anjuk margane kautaman dipun dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala mawantu wantu ing tasih kepareng kawula hormati para sepadi sepuh pundhen ingkang saperangan sampun pono ing pawawas lebda ing pitutur luhur ingkang mestuti pepayane kautaman ingkang dhap kalingga murdane akrami winantu pakurmatan para pangemban pangembating praja satriyane negari ingkang kinerep songsong agung wonten laladaning dusun Kuncen desa Tambak Rama Padas Ngawi
Ingkang kangbek berbudi tarmo mawan tuwanto ing tas kepar kawula hormati Baro Yagung Pepundhen kula Bapak Wardimilah Ibu Karsi Gotra Kalongso para tamu para undangan kakung menah putri kemarang sowan tan kantun kadang-kadang piro pradongo sukolaras ibu waranggono kadang-kadang krido darmo mengku karyo boten-boten atur ingkang indah sepisan malih monggo kula dherekaken kanthi maos hamdalah sangan alhamdulillah hirobil alamin hangen kemarang Gusti ingkang merbeng dumati paring nugroho sehingga wonten kalengganing rat tribunika kula sami saged marak pinijihang rawuh pawayan agung estu mugi Gusti tansah paring nugroho purwa madya wusana kajajake panjenenganipun pundhen kula Bapak Warti miwah Ibu Karsi Gotra Kalongso manggya bagya mulya salam-salam estu katemen dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi akhir zaman mustikaning jagat raya fainsyaallah prapteng dalahan yaumul kiamah ing binjang kula dalame sami tansah pikantuk sapatipun utawi tulunganipun amin amin ya rabbal alamin kepareng pinar lenggah kanthi mardu martikan penggalih sinambi himbal wacana bawa rasa pangandikan kalian sanak kadang mitra ing kepareng rawuh wonten pawen agung ing saperlu kepareng nderek nyuwun nugrahipun Gusti kang merbeng dumati anggen kepareng pepunden kula Bapak Wardi miwah Ibu Karsi anggen kepareng netepi darwan merdha ngawontenaken tata upacara wonten kalenggaring siang kepareng amargya suta hemiwa oh siwi kang putri ini Mas Ayu Wati ing kepareng jinatu kromo Roko Mas Bambang Setioko hawentine kalenggan dalu kepareng tasyakuran kepareng mirungan ngantos paripurnanipun pawayan sinarang kula sakadang suka laras kepareng sesanti durga mendak kala sirna rahayu ingkang samiya tinemu nuwun kawula nuwun santi Atma janatar
tias uyung ngacekar
ati. Ika, ika. Kunangan si angkleng temo. Kulo tepar melilit kono sini. Ojo sing angel-angel mbah, aku gak iso. Aku iku ora iso ya karena ora iso. Eh, wingke jenenge ulah tampar. Oh, ulah tampar. Iki lho, tulisane iku. Nggih, nggih, nggih. Yo. Lah wingke ra njaluk. Ulah tampar. Aku ragi Mas, lagi drop aku. Aku lagi drop. Tenan iki terus terang lagi drop. Walah mboten napa-napa lek Ras, Pak Ras. Kepareng pun namur nderek wewengon minangkani dawuh pepundhen kula Bapak Wardi miwah Ibu Karesi Sarimbit pramila mliginipun konjo para tamu para undangan mawantu-wantu mliginipun kinarya manem Brama rawuh handika sami kepareng mangkis pisan malih kepareng matur ampun kundur langkung rumiyin keporo monggo nyaket mriki kewala. Nyaket mriki kewala. Nggih. Mesuti dawuh kinarya manem Brama rawuh handika sami dalem ambali malih anggen kepareng matur sinarengan kadang-kadang suka laras ing parmakarya ing parmiji saking laladan ing gedangan. Pangarsa pepundhen kula Bapak Surono. Nggih niki Bapak Surono niku sing asta Depok sing teng mriku nika Mas. Nah, gak pandi. Pandi iki nek dadi pengetua mesti ngentekno apa-apa. Nene Mbah Surono mesti aman. Engko nek nek A ya diunekno, A nek B ya diunekno B. Nek pandi iki sapa-apa wis. Mbah Kong Surono no jujur kok. Jujur. Jujur. Nek Mbah Pandi kan redok nyelintut. Redok nyelintut. Pengapesane Pandi ki nek akeh ya didum saithik, nek saithik ya didum malah hajur. Nggih, pramila estu kunjuk kadang-kadang sinoman mengku karya mangke suka mangun suka mbok pilih kepareng badhe pun wontenaken beksan prasaja. Pokoke jam 09.00 punjul saiki ndang awit Mbah Pandi ya. Nah. Pokoke jam 09.00 pe punjul saiki. Aja bengi-bengi. Kesuwen rugi nek nanggap munah karo Mbak menek utawi Mbak Meni. Pramila niki kula pun woro-woro kunjuk kadang-kadang sinoman mengku karya bengi mengke mareng ngantuk. Ya mengke pramila mbok bilih sampun kemareng tumapak tabuh 09.00 langkung sekedhi. Mangke kepareng daya-daya suka mangun suka wonten panganan agung prasaja nderekaken. Mangke Mbak Muna kepareng mandhap. Nggih, monggo nggih niku lemah lempunge genah petunge. Sinten kepareng badhe nyangoni Mbak Muna siap gerak ya Mun? Nah, goleki apa to? Sing digoleki apa to? Ya jelas seneng to. Piye-piye? Alah. Seniman niku nek buka larang karo murah wis gak usum, Mas. Gak usum. Aja mikir dhuwit, mikir dulur. Boten. Nah. Kula niku dhuwit mboten mate tak pikir. Mboten pikir. Ning golek jeneng niku tanah angel, Mbak Yu. Nek golek jeneng ngono gampang. Nek jeneng Muna Fitri gedangan. Balah. Bayuh. Engko nek wis kondang jenenge apik. Piro to wis rasate kok wis dikira-kira dewi. Pramila mawantu-wantu kunjuk para tamu sugeng rawuh sugeng lenggah. Mriki mawon Pak, nyaket mriki. Nggih, mriki radi mriki. Kono ki ndi to, Lek? Ah, ragi etan mriki. Nggih, mun sah teng mriku mriki tasik kemarang kosong.
nyaket mriki kemolo mawan tuwantu niki tasik kepareng sonten mangke mirunggan sinarengan kula sakadang nggih pramila sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi mardu-mardu penggalih mumpung niki sae sedantenipun sone menak waranggananipun hebat gongsone jos pramila mboten kepareng matur kathah kula mangke enggal-enggal kepareng kalaju anggen kepareng asung pasugatan saking kadang-kadang suka laras nyemanggakan selindru monggo pelok nggih monggo mureh samudayanipun regengipun swasana aku anu mas dalem arep ngraget napa entik-entik pambuka sik nggih pambuka sik nggih pambuka Ya.